spesial kaki wong ayu sapa yang sabar di nok saya ngomong sapa rene nok arane sapa nok orang gelem di arane takoni arane bek sapa nok kenalan bae kenalan nok kenalan dingin ini rehan sapa nok sapa rene mama sela ini iji bocok buslan ya kan arane sapa nok menang sabarane yo ora gelem iki lho kan aja nyangka bos gunung.